Paham, Pak. Mambengi wis melu nyambut gawe ning Cilacap. Nggih. Iki kancane anakku Seno jaman sekolah ning SMKI. Iya. Asli saka ngendi, Nduk? Kula saking Tulungagung, Pak. Tulungagung. Biyen sekolah ning SMKI. Nggih. Jurusane Karawitan. nek ngono iso gendar iso ngrebab kowe. Nggih. Ngerti ya? Ngerti sithik-sithik. Nggih. Upamane wong ngrebab bliru mergo ngantuk kok ya krasa ya. Nggih. Krasa tok, Oh ya Pak. krasa, heeh. Ya. Wah, Nggih. meh lali iki nggawa bintang tamu kok lali. Sapa? Mas Petruk lah. Le metu keri aku kan ora kalingan nek nggawa gawan. Mau tak lebokke nang koper kok metu dhewe. Iya ya. Wis lungguh sik men, ora apa-apa. Nduk coba kanggo gembeni panci ngaturke sing klasik apa sikik. Sadurunge mengko aku tak nimbali kadangku Petruk saka tlatah Wonosobo. Yo. Ngaturke apa, Nduk? Sing mat-matan sing klasik sikik nganggo bawa. Nggih, Pak. Mangga. Langgame apa, Nduk? Mangke nganu nggih, Pak. Kadang tresna nggih. Oh ya cocok. Lah baca tresna, Pak. Karo sapa? Nika Mas Seno. Kok ngomong tresno wae lah kok sekolah wae. Wae, kamase nganti gede-gede lho Kang sing ngedrem nganti ngono-ngono. Aduh, mambengi weling. Aja kesusu ngomong anak, ora. Oleh kok karo adine apik banget. Aja kesusu ngomong anak. Ya coba kaya ngapa bawane Asmarandana ya, Nduk? Nggih, Pak. Mangga. Coba rada tempelke nduk miki. Rada nempel meneh miki. Ngono. Jancah sekolah suarane kaya ngono. Iya. Iki umpama kancane anakku loro do mangkat kabeh. Wah, tambah rame. Iki kancane Seno, jenenge Narindri. Iya. Kancane Kangko jenenge Claudia. Mentrik-mentrik umpama kok mangkat gelungan jejerke ngene. Wah. Calon anake sapa kae? Calon bojone sapa? Hebat. Kaya ngono le bekti karo Mas Kangko. Umbah-umbah ya dilondrekke, lara ya disuntikke, turu telat ya digugah. Sian. Wong kok bektine ora mung karo pacare. Iya. Ha nek iki sing bekti Seno apa Narindri sing bekti? Yo.
Wong liya ngerti apa? Iya. Omong-omong ora krungu aku. Wong liya ngerti apa, Pak? Ya ora ngerti ya ming ngrasake ngono lho. Ngrasake. Anakku kok ya gelem gawake koper. Ya, kuwi jenenge ya kena nggo contoh. Kena nggo contoh. Yo, Nduk. Tak pilih Awas. Amin bareng. Jan gayeng. Langgame apa kadung tresna, Nduk? Nggih. Buka celuk napa kiba? Buka celuk nggih, Buka Pak. celuk njajal. Garap campur sari nggih, menurut jeneng nyambut gawe. Iya, wis kadung tuku kacamata. Lanjut. Yo. Lamat was katon tejane yen berangkatan mencerang aduh wiragane sinabangkan hamba seni yen basang kene bepanon nyoto jatmi Natian bebasane kali ngandung sak Oh, mikir bisa apa kok mikir? HP ini salah kesike. Iya. Menenggaki sing dicekel mik ora kok HP. Iki ana sing komen lho, ampun dolanan HP mawon sindene. Iya. Andek puno kok ya ora izin ngono lho. Ya pancen dasar wong wis ora duwe izin. Nek duwe izin tak kudune ditutupi. Iya, lanjut. Pacane sarwa asri jeroba tengku tansah Dangdut kau. Iya
ora susah. Sebab ya apa nek nggo mencolot dadi mak Rasa mencolot ya. Lanjut. Pacane